Ngomong apa sih? Ngomong sih. Aja ngomong ngawur-ngawur tak jejeg dodomu rontok jantungmu kowe. Wes wes. Aja ngrusuhi rumah tanggane wong. Ayo. Tak santet pesek rungmu. Ayo. Lek duwe. Ngomong apa, Dik? Remo kabeh dadi bojone. Apa bahaya ta iki? Pembandingane kok utak imbok kepuki, engko pisuwi. Sebab tangkean tangkam dadi wong wedok aja nyareweti karo wong lanang. Ya mesti wae ora mbok ingoni, ora mbok blanjani. Wani rapi kudu tanggung jawab. Yen cek seneng kuwon, Mas, ojo marah tangan. Lah kebutuhan lho, Dik. Ora usah njaluk-njaluk kowe. Ah, yo eman oleh Amalara tak beloni, ambantu tak openi. Apa ngene sing kurang? Akelonan nomor 1, amargawe nomor 7. Wangan watu. Rungokno nek, ayo. Aku tau amangan romelo adyen, ajek gatengi rayu. Aku wis ora kuat, coba dolekno surah, ambang dipakan. Ojo nekati, ojo jaluk dipegat sebab pegatan saiki surat dilarang. Nirwana. Ojo jaluk dipegat jadi Ya, aku wis dadi raputa. ojo iku gak penak bahaya. Mulia, mulia. Pancene bener omonge Lukman di Lukman. Di Lukman. Lukman, Man. Lukman. Di Ngomong Lukman. sing apik, Dik ya. Sing Iki alon, rumah sing tanggane alon. wong aja dirusuhi. Mengko tak buka aibmu dhewe lho ya. Ngomong apa, Lukman? Remo